warwa Subadra. Ora ngono. Nggih, nek boten ngoten nek Ndara Permadi boten ketemu. Kakang Semar kok yo iso-iso sing arep metuke aku karo Raden Permadi. Wong tuwa niku nek dadi mak comblang niku nek ora pinter-pinteran ora iso nemokke karo sampeyan. Yo Raden Permadi sing gedhe pangapuramu sejatine aku ora gawe-gawe. Iya ya ora dadi boyo pengopo. Wis, aku bisa makseni tetep Permadi kuwi karo didolen bayar. Wis nadan pun kakang ora iso muni apa-apa tetep besok kowe Mang Bratajaya kuwi dadi wong yang bayar kowe bakal nyawiji. Ya, Permadi aku makseni Kakang Semar Masa Burma kateteman iki kepiye Kakang? Nggih, niki kula wong tuwa sing maju meneh. Ndara ingkang ngayek kewajiban dados pendhita sampun rampung. Sampeyan sampun jumeneng ratu dene Ndara Permadi sampun pinanggih kaliyan Dewi Bratajaya. Iya, Kakang Semar matur sembah nuwun dene aku dadi ratu ning Mandura saka pangliyatune para kadang. Ya, Kakang Semar aku nekseni. Nggih, ngaten nggih sinuwun. Kanthi mandhapipun lampah wahyu Agung Wahyu Nalendra ingkang tumurun wonten negari Mandura. Sepaduka jeneng ratu wonten negari Mandura niki sampeyan kerawan sang Hyang Sesedana dewane sandang dewane pangan. Ingkang mapan wonten lumbung Silaluradana ing wonten negari Mandura sami kaladan Plasa lengking Bulu Sukarja mriki boyong sang Hyang Sesedana boyong marang dewane sandang lan dewane pangan. Kanthi jendika jeneng ratu wonten negari Mandura satemah ing bejaripun babar katentreman uga panjenengan dados ratu saged ngayomi dhateng para kawulanipun. Kanthi panutupe nyatul patipun Semar sakanca tansah nyuragi samudra paksami sedaya kala winengku dene wedal. Winengku dene wedal kemrungsung rasanipun namung Gusti boten dados punati. Ingkang baken maneka puja brata saling Gusti Kembanasa. Rawe-rawe atas malang-malang kutung durga kula Pendaksena rahayu sagung dumadi murasan dan pangan ing ladan Plasa lengking Bulu Tawangsari sakumumban mriki. Murasan danipun para warga Kalimasa dene sowan ngalah berkah wonten mriki. Jog tansah deni jabana Gusti Kembanasa sedaya panyuripun warga ladan Plasa. Ing badhe bidhal makarya wonten jabana kaping naringana wilujeng. Wonten sing ulang tahun diparingana slamet, diparingana panjang yuswa. Sing lara gak diparingana waras sing nyambut gawe apa wae diparing rezeki men ora duwe utang mengsah utangi. Menapa itu dados gayanipun Gusti tansah angijabahi tetepa rahayu sagung dumadi robbanati nafi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhana rabbil izzati masipun wassalamu ala mursalin billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal hidayah. Salam Kalimasa Den.